Oke, dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore, lur. Oke, arep ngumpulin nogom ini, lur. Itu ki sing motif cupang sing wingi ning Parangkusumo. Ki tak sepil nih. Di kepala ya, lur. Oh, di kepala. Ki motifnya cupang. Oke dulu, iki tak sepile dhisik iki. Iki bersama Mas Tama iki lho, owner ya. Ayo Mas Tama, iki Mas Tama. Iki nggo fiber ukuran piro iki? Lingkaran 1 mili. 1 mili. Palangan 1,5. Terus iki sing ronce iki? Ronce. Benang ronce. 1 mili. Saten 1 mili lho. Iki angine sos lho sen. Iki wayahe diumbule. Oke.